jadi wong badhe jagat. Punasang dina iki apa sing tak arepake wis bisa kawujudan. Ing jaman kala samengko sing dene putra Nalindra dina iki wis bisa kawujudan. Kawujude kewan naga sing gedhe banget dina iki wis bisa dadi wujud sarwa. Dene iki bakal duwe asal usul. Nanging satu ingsun duwe asal usul. Ingsun bakal wene tetangar marang jalan sira. Dene iki ingsun bakal wene tetangar marang jalan sira. Elun daya sing bareng yo, Her. Maka tentu Kanjeng ya. Iya, piye? Dados kula menika asale kuwi macan. Bisa wujud dharma manungsa kaya sing ilun daya sing bareng maka tentu Kanjeng. Pancen bener yo, Her. Asal usul teko wujude kewan macan sing gedhe banget. Sing tau gawe sajroning sanggar pambujan. Dene iki wis bisa dadi wujude jalma manungsa yo wujud kowe yo, Her. Putra Budaya. Iya, kok Kanjeng ya. Kanjeng ya. Ilun daya sing bareng ora sambet pangestu sun tampa yo, Her. Nanging ora liwat bojo pangestune Kanjeng yang tambah ngono yo, Her. Garudaya putraku. Dina iki Kanjeng yang bakal ngutus marang sira yo, Her. Jeneng sira kudu tumuju sajroning karang perpisahan. Sajroning karang perpisahan ana salah sawijining wujude kembang mawar putih saged heran. Nanging jeneng sira kudu bisa methek salah sawijine yo, Her. Putra Guru Singobarong. Kanjeng ya. Iya. Dados kula menika kios wonten karang desa. Dikengken medhek sawijining kembang sakebar mekaten to Kanjeng ya. Pancen bener yo, Her. Kanjeng ya. Iya. Apa khasiate kembang sakebar mau? Apa calon bojoku mekaten to Kanjeng ya. Ger putra Guru Singobarong. Jeneng sira mangartono yo, Her. Apa artine wujude kembang mawar putih sakembaran? Yaiku wujude jalma manungsa yo, Her. Ya calon bojomu yo, Her, putra Guru Doyo. Nanging, Her, jeneng sira kudu isa methek salah sawijine. Yen jeneng sira wis bisa methek salah sawijine, jeneng sira kudu isa gawa calon bojomu sajroning alas pura gene. Nanging jeneng sira kudu isa mangsa calon bojomu yo, Her Doyo. Maka tentu Kanjeng ya. Iya, piye? Apa tega mentala kados kula menika? Mangsa calon bojoku mekaten to Kanjeng ya. Yer putra Guru Doyo. Yen jeneng sira ora tega mentala mangsa calon bojomu, jeneng sira bakal kesuku marang Jawata. Jeneng sira bakal bali maneh dadi wujude macan gedhe ya, Yer Doyo. Kanjeng Rama. Yer putraku, Kados menapa? yen jeneng sira dina iki wis mangarteni, Yer. Jeneng sira aja nganti sesa lan ben. Ayo, dina iki putra. Terima kasih.